ya. Monggo Dimas Budi Caping Gunung. Ora dadi ngapa mosok kowe biasane nanggon montoran ulet-uletane iso karo nggawa kencrung iki ngene ora iso. Karo maju aja gur jerum bae ya. Mesake sinomane sing Latin ndak keganggu karo babi. Iki nderek Pangayu Bagya panjenengane Bapak Ibu ingkang ngamengku gati anggenipun siang menika ami moho putranipun boyo nganten. Mugi anak anggir sekalian tansah pinaringan wilujeng sedayanipun dados keluarga sakinah mawaddah warahmah sing tundhone bisa enggal paring momongan dumateng tiyang kakung putrinipun. Pokoke kabeh kudu dilaksanake rasa akeh-akeh. Cukup 3 las wae ya. 3 wae. Sing baku Mbak Pur wong omah-omah kuwi siji, pawitane iki kudu seneng. Seneng atine. Para alim para ulama ngendika para sepuh, wong dadi mantan kuwi seneng nek aja seneng dadi manten. Alias pisan iki wae kapok. Nggih. Jakaya liyan-liyane. Sebab wahyune wong dadi mantan senenge gur ana sakjroning 70 dina utawa 28. Bar kuwi? Bar kuwi ya susah. Lah ngopo? Lah ulem teng celurut. Lho kaya ngono kuwi monggo. Dungane kita ndareki ta tenanan. Eling-eling ya mantan konde kernet. Rocker. Sekar bisa nyawa gunung desa dadi
Woyo woyo.